monggo Cok. Lewung. Mbak Wulan, Mbak Putri, Mbak Rosi. Yo, lewung katuraken. Dados. Kita warga seni jaranan dangdut kreasi bebaringan asma turangga wanita setengah tua ngaturaken sugan Basuki Yuwana muga turangga wanita setengah tua ansa manggi ora arjo seke-seke ya seke-seke ya seke-seke ya buka sing dijos seke-seke ya seke-seke ya seke-seke ya buka sing dijos warga seni jaranan dangdut kreasi pepringan asma turangga wanita setengah tua ngaturaken sugeng Basuki Yuwana muga turangga wanita setengah tua tansah manggi ora arjo seke-seke ya seke-seke ya seke-seke ya buka sing dijos seke-seke ya seke-seke ya seke-seke ya buka sing dijos musik asole goya asole goya Halo Mas Alip, Mas Alip, Mas Alip. Iki boys pora. Iki boys pora. Iki boys pora. Sak apa? Sak idik. Yo. Sap. Sabda pandita Iya,
luluhke hatimu. Mlebu mlebu mlebu. Ya Kasih Mbak Wulan, makasih ya. Alif, boys ora. Sawer. Gogoi, gogoi. Gogoi. Saut. Sel. Tangan ya cepat. Iki rombongan campur sari apa debt collector to Mas ya. Mangsaku kok. Tukang Ya. krayuk, Mas. Ya. Ayo. Sabda pertandingan antara Alif dan rasane hatiku ninggalake iya seliramu iya idamanku kasih Mbak Wulan rasakan besok makasih Wul. Ijek nyekel ora kuwi. Ya men sisa. Nonong sing nonong dudu bathuke. Lakone Mas. Nonong sing ayu dhewe. Nononge nambahi ayu. Ayu dhewe. Nononge nambahi manis dhewe. Dasar
Aduh. Wah iya alah. Ledes. Ya aku sedih. Woi. Angel Sampun, jadilanipun sampun sampun. Dadakan 500-an yo. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an. Lho nek ning jatil kan ning bakul to, Mas. Monggo kula mriki kadang kala mangsa ra bendina sirah mumet awak mleot sikil pating pentelot. Wis. Kowe ki emosi to. Aku didolanan dhewe kok wis jaluk. Ora usah kumat. Lho kowe kan alat bantu to, Mas. Alat bantu. Lho mbak-mbake kan perlu alat bantu, Mas. Kuwi beda. Saya edan. Nggih. Lewong sampun pun aturaken. Tolong sekali lagi. Nggih, Mas. Untuk Mas Alif segera dikondisikan nggih. Nyuwun Pak. Salak pondok 5.000 sak bakur plastik.